Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya mari kita kirim Fatihah untuk guru-guru kita, kiai-kiai kita, ulama-ulama kita, leluhur ahli kubur, juga kepada jamaah Masjid Namirah yang sudah mendahului kita, teman-teman kita, saudara-saudara kita yang sudah dipanggil oleh Allah SWT. Mudah-mudahan dalam kesempatan ini kita semua dilimpahi rahmat oleh Allah SWT, dan Allah berkenan juga melimpahkan tambahan kasih sayang untuk ahli kubur kita semua. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah sekali lagi kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan waktu kita duduk di masjid ini nanti menjadi waktu yang barokah. Allah SWT memberikan tambahan ilmu, juga disertai hidayah dan pertolongan Allah SWT, dijadikan ilmu kita ini bermanfaat, barokah fid din wa dunya wal akhirah. Juga barokahnya majelis, mudah-mudahan para jamaah hajat-hajatnya yang baik-baik dikabulkan oleh Allah SWT. Dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa anak istri kita diampuni oleh Allah SWT. Kita semua yang sehat-sehat ini diberi penjagaan, diberi tambahan kesehatan oleh Allah. Kita yang sakit atau saudara yang sakit mudah-mudahan diberi kesembuhan. Warga sekitar Masjid Namirah ini mudah-mudahan dilindungi oleh Allah SWT dari segala wabah, penyakit, bala dari Allah SWT, dan dijadikan masjid ini, tempat yang berbarakah ila yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang saya hormati para alim ulama, para kiai, para guru, para ustadz, para sepuh, semua jamaahnya, jamaah salat maghrib, salat isya, dan juga hadirin hadirat semua di majelis Pasar Rasehan ini yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah SWT. Alhamdulillah malam ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah bisa saling berbagi ilmu. Jadi nanti saya akan menyampaikan apa yang saya tahu dari ibadah kurban atau khilafiyah, dan juga problem dari ibadah kurban, pelaksanaan, prosedur yang saya tahu. Tapi saya juga berharap nanti bukan hanya saya, tapi saya juga berharap dapat belajar dari panjenengan semua. Nanti silahkan ada sesi kita lebih santai begitu. Kalau ada permasalahan kita bisa saling belajar masalah pelaksanaan prosedur ibadah kurban. Bapak Ibu hadirin hadirat, sebelum saya sampaikan kurban adalah kesempatan yang baik. Saya ingin mengingatkan panjenengan semua dan saya juga bahwa kita ini saat ini berada di
al-ashrul awail min Dzulhijjah. Jadi kita niatkan malam ini kita menghidupkan malam-malam, khususnya 10 malam pertama bulan Dzulhijjah, dimulai Rabu kemarin. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam riwayat Al-Imam Al-Bukhari, beliau, tidak ada satu hari pun dari keseluruhan hitungan tahun, al-amalus salih min hadhil ayyamil ashr, disukai oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi 10 malam pertama bulan Dzulhijjah ini. Qalu walal jihad fi sabilillah ya Rasulullah, apakah jihad fi sabilillah ini kalah dengan amal soleh di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah? Jawab Rasul sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, jihad fi sabilillah itu kalah Bapak Ibu dengan amal soleh. Ini apa saja ini amal soleh ini, ya, kalah dengan amal soleh di 10 hari pertama bulan jihad itu kalah. Illa rajulun, kecuali yang jihad ini seseorang yang kharaja bimalihi wa nafsih, dalam berjihad itu dia mengerahkan segala hartanya, jadi hartanya semua dihabiskan untuk berperang, dirinya juga ikut perang, walam yarji' minha bisyai', terus dia tidak pulang lagi, hartanya tidak ada lagi sudah. Jadi kalau ada orang perang fisabilillah kok masih pulang selamat, tidak terbunuh, masih kalah dengan amaliyah di 10 hari pertama. Dan kita sekarang sudah berada di malam keempat. Bapak Ibu, kita disunnahkan, diajarkan oleh Rasulullah SAW untuk memperbanyak amal soleh di 10 hari pertama ini. Malam-malam kita tahajud, ya, yang lebih istimewa daripada tahajud kita di hari-hari biasa, ya, membaca Quran, zikir, istighfar, sholawat, begitu malam-malamnya. Siang-siang ya, dimulai Rebu kemarin bisa puasa Daud, ya, atau bisa juga ini puasa sunnah, tapi setidak-tidaknya jangan sampai kita melewatkan nanti satu hari, yaitu minggu depan hari Kamis. Dan hari Kamisnya itu hari Arafah. Ini jangan sampai, khususnya kita yang mendengar ini, yang ada di masjid ini, kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan ditolong oleh Allah, kita diberi kesehatan, kemampuan menjalankan puasa Arafah. Nggih. Bapak Ibu, ini kesempatan yang datang setahun sekali. Nah, tahun berikutnya maksudnya belum tentu kita bisa menemui tahun depan nanti. Tanggal 9 Dzulhijjah nanti kita bisa berpuasa sunnah. Ada Rasul sallallahu alaihi wasallam, sunnah Arafah ini akan menghapus dosa selama 2 tahun. Kita berdosa ya 2 tahun kira-kira ya, banyak akan dihapuskan oleh Allah SWT dengan puasa hanya 1 hari nanti pada hari Kamis. Mudah-mudahan takmir juga menyelenggarakan sesuatu lah, ya, minimal Bapak Ibu 9 pagi kita puasa, 9 Dzulhijjah kita puasa, asar, sekitar waktu asar atau jam 4:30, kalau ada kegiatan di masjid monggo, kalau tidak ada di rumahnya sendiri-sendiri, beber sajadah, kita berzikir kepada Allah SWT, bermohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. 5 menit tidak apa-apa, 10 menit tidak apa-apa, ya, sambil menunggu buka, ya. 1 jam sampai maghrib lebih baik lagi. Kita sedang membersamai tamu-tamu Allah, sedang dijamu di Arafah sana. Bapak Ibu, orang haji itu kita sebut sebagai tamu-tamu Allah, dan di Arafah itulah ruang tamunya, ya. Di Arafah itu ruang tamunya. Di situ mereka idza sa'alu u'tu wa idza da'u ustujibu. Dia minta apapun dikabulkan oleh Allah SWT di padang Arafah itu. Sehingga Arafah itu menjadi rukun
dari ibadah haji. Orang haji kok tidak pergi Arafah, itu seperti orang sholat tidak baca Fatihah, nggak sah. Sholat nggak takbir atau sholat nggak salam, nggak sah, nggak dianggap sholat. Nah, haji kok tidak pergi ke Arafah, itu nggak bisa disebut haji itu. Nah, secara hukum fikih. Jadi sekalipun sakit berat, ya, nun sewu ini sakit berat di rumah sakit kok sudah ihram haji, maka akan dibawa oleh ambulan itu ke padang Arafah. 5 menit walaupun sesaat, nanti dibawa kembali lagi ke rumah sakit. Jadi wukuf itu menjadi penting sekali, dan itulah yang membedakan haji dengan umroh itu, ya. Salah satu yang terpenting bahwa di dalam haji itu ada wukuf, ya. Mereka di sana sedang dijamu oleh Allah, dibebaskan dari dosa-dosa dan ancaman neraka. Nah, kita di sini mudah-mudahan berkesempatan, ya, juga membersamai orang-orang yang sedang wukuf di Arafah. Mudah-mudahan nanti kita ditolong oleh Allah SWT, dan bersama-sama kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Utamanya sekarang ini tidak ada orang Indonesia yang berangkat haji dari tanah air, ya. Jadi nggak ada ini, kita hanya barengi aja. Mudah-mudahan kita dibersamai ampunan dan pembebasan kita dari ancaman siksa neraka. 1 hari aja, tanggal 9. Kalau panjenengan kerso ditambahi 1 hari, ya, kemarinnya yaitu hari Rabu, gitu, ya. Tanggal 8 disebut hari Tarwiyah, kemudian hari Arafah, kemudian tanggal 10-nya kita melaksanakan Yaumun Nahr, hari raya besar Idul Adha. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam 10 hari ini panjenengan yang sudah punya niatan nyembelih, sudah punya sapi atau kambing, atau belum punya tapi masih angen-angen tahun iki aku kurban, ya. Sudah punya uangnya atau belum punya uangnya tapi sudah berazam kuat, ya. Dimulai tanggal 1 panjenengan disunnahkan untuk tidak potong rambut, tidak potong kuku, tidak mencabut-cabut bulu di tubuh kita ini. Nanti baru dipotong, ya, pada saat hewan kita sudah disembelih. Itu hukumnya sunnah. Kenapa? Karena hewan disembelih itu nanti akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa-dosa yang menyembelih, dosa pekurban itu akan diampuni oleh Allah. Nah, setelah diampuni barulah kita lepas dari diri kita ini. Jadi anggota badan atau anggota tubuh kita yang mau kita potong itu sudah dalam keadaan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Ketika darah dialirkan pada saat itulah, ya, dalam keterangan disebut dosa sejumlah bulu hewan yang kita sembelih diampuni oleh Allah SWT, dan kita diberi kebaikan sejumlah bulu atau rambut yang ada di hewan itu diberikan kepada kita sebagai ganjaran pahala niru-niru menjalankan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu Bapak Ibu yang sudah punya azam, sudah setor, atau misalkan begini, saya baru punya uang 2 hari menjelang Lebaran, kok moro-moro oleh arisan misalkan, ya, terus aku tak kurban. Nah, pada saat punya azam itulah panjenengan tidak disunahkan untuk tidak potong kuku, potong rambut dan lain sebagainya. Ini sampai nanti hewannya disembelih. Bapak Ibu, kalau kita ngaji, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima. Pada hari itu mulut kita dikunci oleh Allah SWT, tidak bisa ngomong. Wa tukallimuna aydihim, sing ngomong ganti tangane. Wa tashhadu arjuluhum. Jadi anggota tubuh kita ini akan menjadi saksi pada diri kita sendiri. Kita ini amaliyah dosa, amaliyah ibadah atau perbuatan dosa yang kita lakukan ini nanti sudah tidak bisa mengelak lagi.
Nah, oleh sebab itu penting sekali kita ini memiliki tubuh yang bersaksi baik untuk diri kita sendiri. Nah, termasuk apa yang sudah diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak motong kuku, tidak motong rambut hingga hewannya nanti disembelih, juga mudah-mudahan menjadi pengingat kita semua amaliyah yang soleh, yang sunnah dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu, sebelum saya sampaikan kurban juga, saya ingin sampaikan juga dua cerita falsafatnya atau maknanya kurban. Ini kurban ini adalah ibadah yang paling lama ada di muka bumi, karena dia adalah syariatnya dimulai dari syariatnya zaman Nabi Adam, dilakukan oleh Qabil dan Habil, itu kurban itu. Idz qarraba qurbanan. Jadi Qabil itu kurban, Habil juga ya diminta mempersembahkan sesuatu yang terbaik untuk Allah Subhanahu wa taala. Habil ini petani, sedangkan Qabil ini peternak. Habil memilih dari hasil tani yang paling baik karena mau dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Qabil ini alah wis pokoke wis setor. Pokoke asal-asalan, Bapak Ibu. Akhirnya terus pundi? Habil menyerahkan kurbannya, Qabil menyerahkan kurbannya. Tapi Allah mengatakan fatuqubbila min ahadihima yutaqabbal minal akhar. Yang diterima itu punyanya Habil aja, yang satu tidak diterima, yaitu punyanya Qabil. Yang gara-gara ini beserta akumulasi apa nih kedengkiannya Qabil, akhirnya qala la aqtulannak. Ini cerita Quran ya, cerita Quran. Katanya Qabil, tak puat ini. Katanya Qabil, katanya Habil, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Yang diterima Allah itu yang ada takwanya, gak mek syukur setor. La im basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilaika liaqtulak. Katanya Habil, Mas, sampai nek kate mateni aku gak ngelawan. Inni akhafullaha rabbal alamin. Aku wedi Gusti Allah. Sak karepe sampean. Aku ora ngelawan. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Singkat kata, Qabil membunuh Habil. Bapak Ibu, nanti ceritanya akan terus bahwa Allah mengutus dua gagak ya. Karena itu belum ada orang mati di dunia ini. Orang yang pertama mati di dunia ini Habil. Sehingga bingung, diapakno iki ana mayit ini. Faba'atsallahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Ada burung gagak saling tengkar sampai satunya mati. Kemudian yang hidup ini ngeruk-ngeruk tanah mengubur temannya, lawannya yang diajak tarung ini. Qabil melihat itu. Qala ya wailata, ya kok goblok men aku ngono. Diwuruki manuk ini. A'ajaztu an akuna mithla hadzal ghurab. Mosok pinteran manuk. Jarine Qabil ini. Karena dia tidak tahu apa yang harus dia perbuat terhadap mayat saudaranya ini. Dan hingga saat inilah syariat mayat dikubur itu dari situ itu. Dan ini adalah cerita Quran Bapak Ibu, bukan dongeng anak kecil, cerita Al-Quran ya. Pada intinya apa? Cerita yang pertama, rujukan kurban yang pertama adalah kisahnya Qabil dan Habil. Tapi kurban pada masa itu bukan sembelihan. Kurban itu hanya persembahan kepada Allah, dari kata qurb, taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah. Jadi wong kurban itu taqarrub kepada Allah, bukan pameran geden-gedenan sapi utawa api-apian mendo, bukan. Ini adalah upaya orang ini supaya taqarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini landasan syariat yang pertama. Yang kedua, kisahnya adalah kisahnya Ibrahim dan Ismail. Bapak Ibu sudah hampir hafal ini. Lama tidak punya anak, dikasih anak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sampai kemudian oleh Allah diminta sembelih.
bunuh anakmu itu, gitu. Sembelih anakmu itu. Nabi Ibrahim bingung, masa saya harus menyembelih anak? Dulu saya tidak punya anak, minta sepanjang kurun masa ini baru dikasih anak. Sudah dikasih anak kok disuruh nyembelih. Ini Allah atau setan ini yang merentah ini? Bapak Ibu, Nabi Ibrahim mikir-mikir ini disebut ya, tarawwa ya tarawwa ya. Nek basane Tegal Gondo tenger iki Allah apa setan, Allah apa setan ya. Tenger itu disebut dengan hari tarwiyah. Nah pada satu hari itulah 8 Dzulhijjah ya, itu Nabi Ibrahim masih belum yakin ini dari mana perintah ini, sampai kemudian tanggal 9-nya yakin, bahasa Arabnya araf, tahu ya, ngerti iki teko Allah Subhanahu wa ta'ala, keyakinan sudah. Barulah Ibrahim mengatakan kepada sang putra, nak, bapak mimpi mendapat petunjuk dari Allah, diminta sembelih kamu. Fandur madza tara, gimana menurutmu? Qala ya abatif alma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Semua khotib-khotib Idul Adha biasanya sampaikan cerita ini. Nggih monggo bah nek niku perintah Gusti Allah, insyaallah kula legawa, kula sabar. Nah itu sih terjadilah apa? Penyerahan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Falamma aslama, tatkala Ibrahim dan Ismail ini sudah berserah, sudahlah gitu. Wa tallahu lil jabin, ini pisau sudah di lehernya Ismail. Kata Allah stop ya. Nah, lulus lagi kamu ini. Ibrahim itu berkali-kali diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kok lulus terus kamu itu, pasrahnya kepadaku kok lulus terus gitu. Sehingga itu menjadi percontohan. Tidak ada orang manut melebihi Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manut nang Allah Subhanahu wa ta'ala itu. Tidak koyok kita rodok ngeyelan itu ya. Nabi Ibrahim itu orang cerdas Bapak Ibu ya. Tapi kalau beliau mau jalan ke kanan kok Allah bilang kiri, belok langsung kiri gitu. Nah, gak masuk akal secara logika, wong ini anak diberi kok masa disuruh membunuh. Tapi akalnya sudah ndak jalan, ndak dipakai lagi. Yang dipakai adalah ini perintah Allah, manut sudah. Nah itulah jadi falsafat yang kedua dari ibadah kurban itu adalah ibadah kepasrahan ya, kepasrahan bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Stop, jangan bunuh anakmu, aku cuman nguji kalau mau sembelih ini loh kambing sembelih. Dan itu sejak saat itulah Nabi Muhammad SAW mengatakan dzaka sunnatu abikum Ibrahim, itu adalah dulu sunnah itu perbuatan, maksudnya itu adalah perbuatan kakek buyutmu Ibrahim, penyembelihan itu loh ya. Nah, kalau Qabil Habil tidak sembelih-sembelihan itu, tapi zaman Ibrahim Ismail kemudian menjadi sunnah menyembelih kambing di tanggal 10 Dzulhijjah itu, yang disebut oleh Nabi sebagai napak tilas apa? Mencontoh sunnahnya Nabi Ibrahim alaihis salam. Bapak Ibu, di dalam agama Islam ini banyak sekali amaliyahnya Nabi Ibrahim yang terus menjadi contoh hingga saat ini. Haji itu amaliyahnya Nabi Ibrahim banyak di situ ya. Dan oleh sebab itu kedekatan kita dengan Nabi Ibrahim ya, kata uswatun hasanah yang ada di dalam Al-Quran hanya ada dua. Satu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanah yang kedua tidak ada lain, cuma dua ini di dalam Al-Quran ya. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah. Uswatun hasanah itu hanya ada pada Ibrahim dan keluarganya. Sebab itu apa yang terjadi pada diri Ibrahim dan keluarganya itu kemudian menjadi contoh sampai saat ini. Sampai zaman kalau sholat itu sholawatnya Nabi Ibrahim gini bedin. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil ini. Tidak bisa diganti nabi yang lain. Kama shallaita ala Sulaiman, ono gak ono nggih, Nabi Ibrahim ini. Sebab Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim ini kemudian menjadi contoh bagi umat Islam. Bapak Ibu,
Nabi Muhammad SAW mengatakan di dalam kurban ini ya. Nah ini kita sudah masuk nih ya. Di dalam kurban beliau menyampaikan begini, mangkana lahu sa'ah, barang siapa memiliki kemampuan, tentu saja kemampuan finansial, kemampuan rizki ya. Falam yudhi, tapi orangnya tidak mau kurban, sabda Nabi, fala yaqrabanna musallana, jangan dekat-dekat dari masjidku. Masya Allah Pak, jangan sampailah kita ini digedingi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyidak masjidnya gak oleh Pak. Ini hanya gara-gara kita itu memandang remeh masalah ini. Ada di kalangan umat Islam ini, mudah-mudahan yang di sini nanti tidak ada ya. Kalau masih ada, mudah-mudahan oleh Allah SWT ditolong oleh Allah SWT. Ketika ada perintah ibadah bagi yang mampu, terus awake ngomongin, aku orang mampu, aku orang wajib. Haji bagi yang mampu, alah aku orang mampu, aku gak wajib haji. Jangan sampai, mudah-mudahan kita punya pikiran begitu. Karena kalau punya pikiran begitu, sampai mati nun sewu gak kira kaji wong ini. Nah Bapak Ibu, oleh Nabi dikatakan orang yang mampu kok tidak mau sembelih kurban, jangan dekat-dekat masjidku, musolaku. Kok dekat Nabi, dekat masjidnya aja tidak mau Nabi itu. Jangan sampai begitu. Nah ini jangan sampai kita punya pikiran begitu, berarti kurban itu untuk yang mampu-mampu. Padahal kredit motor iso Pak, kredit motor sakit, tuku kok nyelengi bisa, tapi untuk ibadah ini tidak mau. Sehingga karena tidak mau itu akhirnya menjadi tidak mampu. Ilinge nek wis Idul Adha begini, ndelok dompete, ndelok rekeninge gak cukup. Setahun ngarep wis gak cukup neh tahun ngarep. Memang gak begitu niat kok. Dan tidak akan pernah cukup, nuwun sewu ya, tidak akan pernah bisa kurban sampai mati gak tahu beleh kurban. Padahal menawi kersa kalau mau ya, susuk 2000 5000 bendina dilebokno omplong. Ini yang saya lakukan ini ya, yang saya lakukan ini. Setiap hari ono duit krecek-krecek mlebu omplong ini, gak dikentong ini. Nanti ketika sudah dekat-dekat masa kurban dibuka ini kari nambahi titik, kadang-kadang luweh barang. Setiap tahun bisa menyembelih kurban. Jadi mohon Bapak Ibu, mari kita hidup-hidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling menderita itu nanti di surga itu orang yang jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wis mlebu surga tapi si adoh Kanjeng Nabi. Ya, tidak berada dalam satu majelis bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Karena orangnya ini ya, tidak begitu senang dengan sunnah Kanjeng Nabi gitu. Ya. Padahal ini bagian dari sunnah, man ahya sunnati faqad ahabbani. Orang yang menghidup-hidupkan sunnahku itu menunjukkan dia itu senang sama aku. Wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah. Nah orang yang senang aku nanti bersama aku di surga. Sehingga Bapak Ibu ya, orang yang kata kiai saya kurban wae, karena itu mambu dungane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau mau kurban terus, berarti dalam hadis itu ada isyarat didoakan menjadi orang yang terus menerus mampu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sama jadi wong sing mampu Pak gitu. Mudah-mudahan kalau ada yang belum pernah kurban, mudah-mudahan ditambah rizkinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala, diberi tambahan oleh Allah, diberi kemudahan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau tidak tahun ini, mudah-mudahan segera tahun depan kita bisa melaksanakan kurban. Bapak Ibu, karena Nabi mengatakan fala yaqrabanna musallana ya. Wong duwe kok gak gelem kurban, itu jangan dekat-dekat masjidku. Imam Nu'man bin Thabit yaitu Imam Hanafi mengatakan hukum kurban adalah wajib. Imam siapa? Abu Hanifah. Nu'man bin Thabit mengatakan hukum kurban adalah wajib.
Ditambah lagi beliau mengaji fasholli li rabbika wanhar, maka sholatlah lalu sembelihlah. Kalau sholat itu hukumnya wajib, maka menyembelih hukumnya wajib. Ini cara berpikir Imam Hanafi, Abu Madhab Hanafi. Walaupun ini nanti para ulama yang lain dari madhab-madhab yang lain keberatan, dan yang dimaksud fasolli itu maksudnya maka sholatlah Idul Adha. Fasolli itu bukan sholat 5 waktu, tapi sholat apa? Idul Adha. Fasolli maka sholatlah, kemudian sembelihlah. Kalau sholatnya itu sunnah, Idul Adha kan sunnah ya, sholat Idul Adha, berarti nyembelihnya hukumnya sunnah. Ini adalah madhab yang lain, yaitu Maliki, Syafi'i, kemudian Ahmad bin Hanbal atau Hambali mengatakan hukum kurban adalah sunnah muakkad. Jadi dua pilihan Pak kalau ngomongin hukum, satu wajib, yang satu sunnah muakkad. Apa itu sunnah muakkad? Sunnah muakkad itu sunnah yang hampir-hampir tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti sholat witir, Nabi tidak pernah meninggalkan sholat witir. Sholat 2 rakaat sebelum subuh itu sunnah muakkad. Faham niki nggih? Akikoh ini sunnah muakkad. Kurban kalau menurut 3 mazhab selain Hanafi hukumnya sunnah muakkad. Yes. Bapak Ibu, karena ini sunnah muakkad ya, hukum ini difahami, maka ada konsekuensinya juga. Panjenengan nanti kalau menyembelih ikrarkan sebagai sunnah, seperti zaman sholat sunnah duha nggih, atau sholat sunnah fardu nggih, zaman ngomong usolli fardol, nah ngono nggih, fardol isya'i misalkan, sholat fardu isya. Kalau sunnah usolli sunnatan li'idil fitri. Jadi kata-kata sunnah dan kata-kata wajib ini atau fardu ini menjadi penting khususnya di dalam madhab Syafi'i. Kenapa Pak? Karena nanti ada konsekuensinya. Sampai kalau mau menyembelih nanti diberitakan, Bapak Ibu, kalau ibu-ibu biasanya bapak-bapak gitu ya. Ini ada COVID ini, prosedur kerumun-kerumun itu berbeda ini dengan tahun-tahun biasanya. Sembelihannya bisa disaksikan gimana ini nanti ya. Bapak-bapak mohon kesaksiannya, ini adalah kurban sunnahnya Bapak Fulan bin Fulan. Nggih, monggo takbir, Allahu Akbar. Paham? Diikrarkan sunnah. Kenapa Pak? Karena nanti ada kurban wajib. Kurban wajib itu gimana sih? Bisa dengan kata begini, aku oleh arisan tahun ini aku kurban ya. Ini di dalam hukum bisa menjadi nazar bentuknya. Engkau nek anakku lulus aku kurban. Atau orang tua yang wasiat sama anaknya, lele engkau bapak lek mati ya, ojo dintek-entekno warisanku, aku saiki gak duwe apa-apa ya mek omah iki tok, tapi nek aku mati nak omah iki dadi tekmu to, kok dol ya oleh mek aku kurbanno. Paham? Lek wong tuwek pinter ngene, nek wong tuwek pinter ngene nggih, aja dikabeh-kabehno nek warisan iki ngono. Iki engko lak kok nggene kok dol besok-besok ya larang ngono. Tolong aku sisanono kajekno, aku gak iso lunga kaji dhewe. Mek 7 juta le 8 juta kajekno. Saiki gak iso budal kaji, wong duweku mek omah tok iki. Paham niki nggih? Lah lek ngono iku jenenge menjadi wasiat. Nggih napa mboten? Kalau wasiat hukumnya wajib. Bapak Ibu, nggih, nanti ada kurban wajib. Bapak-bapak, nggih, niki kurban wajib Fulan bin Fulan. Kenapa? Ada konsekuensinya. Kalau kurbannya ini kurban wajib, maka yang kurban ndak boleh ngicipi dagingnya. Sak keluargane mboten angsal. Keluarga inti. Kalau kurban sunnah, nggih, maka yang menyembelih, yang setor ke masjid
tolong jenengan paringi bagian sing kurban iki kudu dikei. Akeh napa titik sakarepe takmir, pokok kudu diparingi. Nek gak diparingi njaluka. Halo? Kenapa begitu? Sebab yang menyembelih ini hukumnya sunnah untuk makan daging yang disembelih. Nggih. Fa at'imu minha fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir ten Quran. Fakulu minha, jadi dikonam kalian Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah disembelih nggih, panjenengan dikongkon mam. Bahkan ulama-ulama tafsir mengatakan daging kurban itu daging barokah, sehingga nek saged kuwabeh masyarakat iku kebagian, nek saged niku nek saged sing sugih sing miskin dibagi. Ya sing sugih ora pati akeh gak apa-apa wis bolak-balik mangan. Mek aja ngene sugih dikai daging ndak saya keliru. Rumangsa sugih gak gelem nrimo mboten, soal niki sanes sedekah sanes zakat. Kalau zakat hanya diberikan kepada fakir miskin. Kalau daging kurban sapa-sapa niku. Sebab perintah Al-Qur'an fakulu minha, makan. Ana dungane niku, ana barokahe, ana pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Nuwun sewu Bapak Ibu nggih, nek ana sing sakit tarak mam daging nggih. Nggih sampean ngicipi sak ujung jari. Bismillahirrahmanirrahim. Karena itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Sunnah hukumnya bagi yang menyembelih untuk bagi yang menyembelih, bagi yang berkurban untuk maem dagingnya. Bahkan ya Bapak Ibu ya, kalau Idul Fitri kita itu sebelum berangkat ke masjid sudah disunahkan makan, ya Pak ndak? Wis sak piring oleh. Nggih, kurma ya oleh, marning ya oleh, pokok mari subuh kudu batal nduduhno nek gak Ramadane wis entek ngoten lho nggih. Mari subuh sik air 1 gelas atau mam ndak apa-apa, embuh barang oleh ngono. Terus kait berangkat nang masjid. Kalau Idul Adha ndak. Dadi meneh nek ana wong Idul Adha kate budal sembayang riya kok mangan dhisik, ya iku wong luwe iku nggih. Sarapane kok isuk men ngono nggih. Tapi mboten ana ganjaran sunnah. Ini beda dengan Idul Fitri. Kalau Idul Adha bagi yang menyembelih sunnahnya justru nanti makan daging sembelihannya itu yang pertama dia makan. Paham nggih? Nek biasanya nek masake kesuwen wong sik lareng boleng, sik ya selak luwe, ngono kuwi sampean ganjel sego pecel dhisik ora apa-apa. Sego nggih. Tapi sunnah makan apa daging yang dia sembelihkan. Siapa sembelih itu? Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT, jadi hukumnya harus jelas. Nanti panitia juga harus ngerti ini ya. Ini kurban sunnah, ini kurban wajib. Nah, termasuk apa tadi? Yang ini adalah wasiat dari orang tuanya, maka dia adalah kurban wajib, berarti tidak boleh apa? Makan. Tapi lek kepingin daging nggih, iki kurban wajib tapi aku kepingin daginge, pesen nang panitia. Engko aku kek ana daging liyane, aja wedhusku iki. Paham mboten ini? Nah, niki ya kudu genah, sebab niku digenahno waktu akad. Lho Pak kok ana akate? Nggih. Soale sakniki niki mboten kaya jaman biyen. Nek biyen niku Rasulullah dibelah dhewe kurban itu. Gak ono panitia kurban mboten wonten asline ngono. Lek amil zakat ono. Paham? Lah lek panitia kurban iki gak ono ceritane niki. Nggih, sebabe wong akeh kurban diatasi ambek panitia. Lho berarti panitia niki wong sing diamanati. Karena dia menerima amanat maka harus akadnya jelas. Perlu diingat ya Pak ya, nanti panitia masjid ini posisi hukumnya dia mewakili orang yang kurban, bukan mewakili orang yang menerima. Ini harus diingat ini, harus diingat ini. Panitia ini mewakili atas nama yang berkurban, bukan yang menerima kurban.
nanti akan ada konsekuensinya itu. Ini konsekuensinya, contohnya ono di Masjid Namirah umpamane kolektif tadi disebut Bayasin, tadi disebut kolektif setor 3 juta didamel tumbas napa sapi urunan wong 7 ping 7 piro selikur 21 juta harga sapi. Itu harus jelas, gak oleh engkok panitia moro digolekno sing 17 halo, gak boleh Pak nggih, haram, hukumnya haram. Nanti saya jelaskan lebih jauh nggih. Golekno sing 18 mboten pareng nggih, mboten pareng nggih. Kenapa? Karena memang amanahnya dia kurban sapi senilai 21 juta. Dan oleh sebab itu jarine panitiane, lah aku sing golekno blantike kok. Lho lek ngono sampean njaluk buruan. Paham? Jadi waktu akad titip duit diomongno, Bu, Pak, ini nanti kalau ngumpul uang 21 kita akan cari sapi ya kira-kira 20 misalkan, sing 1 juta biaya operasional, ikhlas nggih, wis monggo sak kersa panitia sah. Halo? Ojo dibati sak karepe dhewe ini. Lah sampean iki panitia apa blantik to sakjane iki? Nih, soalnya haram Pak, itu sama dengan mengurangi hewan yang dikurbankan. Atau cara yang kedua, ya, ketika titip 3 juta jenengan matur, Bu, Pak, ini hanya jadi daging ya? Iya. Ngono lek mari iya sampean takoni, wis daging tok? Ngono. Iya, ngono sampean balen-baleni, daging tok? Iya, ngono. Lah lek ngono sampean beleh dhewe. Sebabnya panitia iki uang sing boleng-boleng barang iku kok ya uang, butuh biaya operasional. Ini opsi-opsi bisa dipilih oleh panitia. Lho terus pundi maksudnya nek sampean kepingin digolekno sapi regane selikur urunan wong 7 3 jutaan, berarti setore 3 juta 200, 3 juta 300 atau 3 juta setengah. Sisanya ini adalah biaya operasional. Paham gini nggih? Nah, ini pilihan kedua. Saged dipikir. Tenak sing endi kira-kira. Pilihan ketiga. Panjenengan ancene wong ahli sosial bisa. Urunan wis operasionale urunan. Dalek jamaah ditarik 3 juta setengah, gak ono sing setor nggo. Jadi biaya operasional ditanggung wong-wong sugih ini umpama oleh nggih. Ditanggung masjid ya oleh. Lek niki acarane masjid. Teko endi? Kotake. Dipakai biaya operasional tuku apa niki? Besek utawa kresek bening nggih, aja kresek ireng nggih. Kresek ireng iku elek ngene niku kula kerjane daur ulang sampah. Jadi itu paling jelek ya wis dadi ireng itu. Jadi kalau mau pakai plastik plastik bening diambilkan dari kotak amal boleh Bapak Ibu. Kula manut pendapat yang boleh karena ini fikih. Panjenengan jangan kaget, oh jare anu gak oleh kok, jare anu oleh. Ya iku jenenge fikih Pak. Fikih iku ancene ngene beda-beda nggih. Jadi tidak usah gugup masalah perbedaan di dalam fikih. Nek tauhid padha kabeh, wong Islam kabeh tiada Tuhan selain Allah. Gak ono sing beda. Allah itu satu. Ono gak ono sing muni umat Islam Allah itu 1,5, ono gak ono. Niki nek tauhid. Nah nek fikih sing siji ngomong batal, sing siji ngomong gak batal, sing siji ngomong sah gak sah, ono ku biasa. Sehingga sampean tenang-tenang aja kalau ada khilafiyah. Kenapa kok kotak amal boleh dipakai? Nggih? Karena ini adalah kemakmuran masjid. Orang masukkan ke kotak amal itu untuk amal jariah. Apa amal jariah itu? Amal yang misalkan orangnya ini sudah meninggal, kok jariahnya sik dadi semen, dadi karpet, dadi cat, kok masih dipakai orang beribadah, maka dia akan terus mengalir.
Nah Bapak Ibu, sebagian dari masyarakat muslim kita itu percaya bahwa amal jariah di kota amal itu hanya bisa dipakai untuk bangunan. Takut sekali menggunakan duit itu untuk selain bangunan, sehingga takmir ini berpikir bangun naik gitu. Halo, padahal wis apik Pak ya masjid itu. Nah tapi duit kan numpuk terus wong iku duit ben Jumat pelaksanaan durung naik. Kalau pikirannya hanya bangunan, akhirnya bangun naik, gak butuh perluasan. Nah, wis apik-apik dibongkar diganti model. Niki kudu hati-hati. Kudu hati-hati. Bagi saya Pak nggih, bangunan wis dadi nek isine ora patek ana, kegiatane mboten rame, ya padha ae, berarti ora kanggo, berarti amal jariah ya ora jalan. Sehingga bangunane wis apik, kudune kegiatane ya kudu apik. Soalnya napa? Masjide dadi gak ono sing salat umpamane. Jariah tekon ndi wong ora digawe sembah. Paham mboten ngeten iki? Jadi yang harus dipikirkan takmir itu memakmurkan masjid niki cek rame. Yo nggawe duit jariah niku supaya tembok-tembok, cat dan lain-lain yang merupakan amalnya masyarakat ini terus berguna. Ada kegiatan-kegiatan rame semarak berguna. Kurban ini iso ndek RT iso, tapi digawe ndek masjid. Kenapa? Untuk masjid cek rame, sing amal-amal di masjid cek keduman ganjarane. Nah, ini bisa menggunakan napa? Dana jariah. Niki opsi bisa sampean pilih nggih. Ini masalah napa niki? Sik setor kewan niki nggih. Sik setor kewan niki. Nah, Bapak Ibu, kapan hewan kurban disembelih? Kapan? Kalau imamnya sudah turun dari mimbar, karena nggak sama dengan Jumatan. Kalau Idul Fitri itu sembayangnya dhisik kait khutbah, nggih. Nah, bukan setelah sholat. Setelah sholat sik khutbah Pak. Jadi setelah sholat baru naik mimbar untuk khutbah Idul Fitri, Idul Adha. Nah, baru setelah itu pada waktu duha itulah disembelih kurban hewannya itu waktu yang fadilah, dan itu adalah waktu yang dipilih ya, dan itu adalah waktu yang hampir-hampir disepakati oleh para imam. Ada imam Abu Hanifah mengatakan sah hewan kurban itu disembelih pada saat subuh 10 Dzulhijjah. Jadi durung sembahyang riyaya wis oleh disembelih. Tapi mazhab apa Pak? Mazhab Hanafi. Boleh nek kesusu lho Pak, selak gak betah, selak kepingin mangan sate nggih umpama dibeleh dhisik ya. Ini ada mazhab peluang untuk mengikuti bisa juga nggih. Niku mazhabe sinten? Hanafi. Tapi nek rata-rata ngriki mazhab Syafi'i ya, nyembelihnya baru sah setelah khotib turun mimbar. Di sebagian daerah banyak, ini bukan hanya sebagian kecil, ono sing beleh kurban bengi sadurunge riyaya. Alasane napa? Cek ndang dimasak ibu-ibu, menesuk bapak-bapak cek boleng iku wis mateng gulene, krengsengane. Halo? Cara yang seperti ini ndak boleh. Saya bisa mengatakan haram. Karena apa? Amanate sing titip kewan itu dibeleh dadi kewan kurban. Lah kok dibeleh bengi. Lek bengi jarene tirase Rasulullah SAW dawuh Kanjeng Nabi, dzakalah musyatin. Iku daging wedhus, iku daging kurban iku ngono. Ya enak anjane padha ae, tapi mboten sah disembelih sebelum napa niki? Salat, sebelum Idul Adha. Wonten Pak kathah Pak sing nglampahi ngoten. Nah nek panjenengan kersa nglampahi ngono, ibu-ibu selak ruwame ndi wis daginge dimasak dhisik, wong isuk wis ruwebut misale, nggih. Niku sampean belehno wedhus sing guduk kurban. Cari orang akikoh boleh.
atau panitia urunan beleh wedhus dhisik oleh takbiran wis kok wis beleh wis mangan sate gule berarti iki jelas-jelas guduk daging kurban. Ini mohon dipastikan. Mungkin kalau di sini tidak ada, tapi saya menjumpai banyak sekali itu praktek begitu bengi wis dibeleh dhisik. Nah niki kudu hati-hati nggih. Boleh menyembelih itu pada tanggal 10 menit, tanggal 10 itu dina Jumat biasanya lek sapine akeh wedhuse akeh waktune pendek ruwet dibeleh dina Sabtu angsal. Sabtu itu berarti tanggal 11. Dibeleh dina Ahad ya oleh, tanggal 12 ya oleh. Dibeleh dina Senin ya oleh, ngono kurban niku. Jenengan durung duwe niat kurban kok riyo-riyo oleh rezeki nggih. Mari sembayang riyo mudhun riyo di nemu apa misalnya nemu rezeki nomplok wis aku tak kurban boleh, karena waktu kurban itu 3 hari nggih 4 hari tanggal 10 yang 3 hari ini hari tasyrik 11 12 13 nggih niku dina Senin sadurunge maghrib. Nek sampun maghrib berarti wis melbu tanggal 14 mboten sah. Faham? Nggih niki waktu penyembelihannya. Mungkin panjenengan sing tanglet nggih nek wonten masalah nggih. Bapak Ibu, apa yang disembelih? Kewan apa? Nggih sing disebut Rasulullah, disebut Al-Qur'an sebagai an'am, yaitu hewan yang berkaki 4. Nggih niku unta, sapi, mendo. Gak oleh kok kurban petik horen, kurban gurami, ini gak oleh nggih. Kudu berupa apa? Unta atau sapi atau kambing nggih. Syarat sing wis umur dewasa mowel nggih. Nek unta niku kira-kira kena digawe kurban wong 7 santos sedasa. Unta niku kena ge wong ngriki mboten ana unta ndek kebon binatang tok nggih. Wis rata-rata ya pilihane loro. Nek mboten sapi ya sapi sepakat semua imam digawe wong 7. Nah nek mendo nggih niku digawe wong setunggal. Nah utawa wong setunggal kalian keluargane. Halo? Paham nggih? Ya napa wong setunggal kali keluargane Pak? Nek jenengan wis tahu kurban nggih. Tahun 2019 kurban. Tahun 2020 ya kepingin kurban neh ben tahun kurban nih. Kurban yang kedua sampai seterusnya ini bisa saman akad sebagai sunnah kifayah. Sunnah kifayah niku napa? Saman beleh mendo siji, wedhus siji digawe sak keluarga oleh. Jadi mboten kudu anake situk-situk, wedhuse situk-situk mboten kudu. Jadi sak keluarga wedhuse setunggal angsal. Niki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi niku mbeleh mendo muni ngene, Allahumma taqabbal hadza min Muhammad wa ali Muhammad. Ya Allah jenengan terima niki saking Muhammad kalih keluargane Muhammad. Piro Pak keluargane Nabi Muhammad, Pak? Bojone tok piro? Halo? Wedhus sesi setunggal sah. Syaratnya napa? Nggih, para alim nyebutaken sampeyan wis tau nglakoni sunnah ainiyah, wis tau mbeleh wedhus sing digawe wong siji tok sampeyan tok. Tahun meneh kenek digawe sak keluarga. Ini kersane anake sampean yo oleh, ahli kubur sampean yo oleh, mantu sampean besan sampean sing sampean sebut keluarga iku ketrabasan napa? Ganjaran. Terus ben taun kurban ya situk ae sak keluarga besar satu. Niki umpama keluargane 100 gak apa-apa. Bojone 4 umpamane. Sak bojo manak selawe. Nak wis 100 to anake tok iku. Niki mboten napa-napa jenengan belehno wedhus situk
Ya Allah niki saking kula kalian bojo-bojo kula anak-anak kula kabeh sah. Paham nggih? Sing mboten sah ngene Pak. Ya Allah niki sapi setunggal atas nama takmir Masjid Namirah niki mboten sah. Sapi situ atas nama jamaah tahlil mboten sah. Sekolahan ini biasanya ngono ku. Muridnya ditariki 1.000 jadi sapi siji. Lek gurune ditariki 250 jadi sapi siji jenoh kurbane sekolahan ini mboten sah niki. Ganok cerita ini Pak kan untuk pembelajaran. Lah iya ini pembelajaran yang salah. Sama lek wali murid aja gelem dijak urunan iku. Lah lek betul ya apa? Nggih. Siswane pelajare niku ini ditambahi 1.000 dadi 110 oh 120 ngelengi sampai lulus wisuda mbeleh wedhus itu kurban jeneng mulai itu jenenge pendidikan nyelengi ini. Tapi nek sapi situ lahan kadang ya gak murid gak gurune ngono ku iku jenenge iku sanes paham mboten nggih? Nggih kurban perasaan ingin eksis sekolahan niku nggih kurban tapi lek ditariki ya gak kuat nek gurune 3 juta sak sekolahan kurban mongso wis kurban kok aku wis kurban melok sekolahan setor duit mek 100 sah kurban ya dadi sedekah ya apik ae ngono tapi mboten dadi kurban. Paham gini nggih? Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kesempatan yang lain Muhammad leh mendo nggih Muhammad ngeten ada mati ya jenengan saking Nabi Muhammad wedhuse mek situ umate niki sah tapi khusus buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lek umate gak iso niru engko ana Pak Lurah niru ngono ya Allah niki saking Pak Lurah sak warga kula niki mboten sah niki mboten sah masih sapine limusin mboten sah niku nggih niku khususiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa sebab Kanjeng Nabi nggadah kawelasan dumateng umate. Roh nek umate niku males-males dikon kurban niku. Gak iso nyelengi kurban. Sampai Nabi Muhammad iku mbeleh wedhus siji wong kuwate mbeleh wedhus siji Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad njaluk, ya Allah muga-muga umatku sing gak tau kurban niku ya oleh ganjarane saking kasih sayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ini berlaku khusus bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sah beliau itu kurban satu kambing dipakai banyak orang umatnya yang bukan keluarga. Paham nggih? Niki basa fikih khususiyatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku nggadah kathah khususiyah niku. Di antaranya Kanjeng Nabi niku nek turu wudune mboten batal. Niku khususiyah Kanjeng Nabi. Nek sampean lek turu batal napa mboten, Pak? Batal, nggih umate batal. Nek Rasulullah mboten batal. Khususiyah. Kanjeng Nabi bojone luwih teko 4 oleh. Nek sampean kate buka cabang ya mikir-mikir wong pusat ora patek kuat kok ya buka cabang. Khususnya Kanjeng Nabi niku sembayang malam nggih niku tahajud niku hukumnya wajib bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum sholat malam untuk Nabi Muhammad itu pribadi beliau wajib. Nek nggih umate mboten wis wajibno gawat nek salat ben. Paham niki nggih? Niku khususiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Terus panjenengan wis ngerti ana sunnah napa wau ainiyah yaiku mbeleh wedhus situk digawe wong situk, ana jenenge sunnah kifayah mbeleh wedhus situk digawe sak keluarga wonge sak keluargane. Nah, meneh nek ngumumno ya gampang to panitiane, ora usah disebut semua. Jadi disebutaken ngene, niki mendo kurban sunnai Pak Fulan bin Fulan sak keluargane ngono to. Niki hukume napa sunnah kifayah. Pun Bapak Ibu yang dipun muliakan Allah SWT, niki nek kula terus-terusno ngen kula suarane entek ambek waktune entek. Nggih, panjenengan mawon sing tanglep masalah kurban nek kula nggadah napa pangertosan tau maca kula saged jawab, kula jawab. Mugi-mugi ngoten. Nek mboten iso jawab mungkin gawe PR tak titipno takmir jawabane buka kitab dhisik takon kiai sing luwih alim misale, nggih. Tapi wonten sing penting Bapak Ibu, nggih niku di dalam prosedur pelaksanaan kurban khususnya panitia niki nyuwun tulung temenan dipikir sing temenan aja sampai ngedol napa kulite sungune utawa napa-napa sing gak kena dibagekno didol mboten saged. Kenapa? Karena ada larangan yang sangat keras. Banyak hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangat keras larangan orang menjual bagian dari hewan kurban. Ingat-ingat nggih, wau kula matur terus pundi, panitia itu seperti yang kurban karena dia mewakili yang kurban. Aja ngene, lah sing ngedol panitia kok. Lah ya padha ae. Sebab panitia niku mewakili pekurban. Aja sampai didol. Lah terus pundi, mosok dibagekno kulit. Wong-wong gak iso ngrumate kulit. Nah, nggih. Ya napa niku jawabane? Ya dikekno wong sing iso ngrumat kulit, tapi dikekno mboten dadi buruan. Ana wong boleh wis sampean gak diburui kok buruane kulit, niki padha ambek ngedol. Kenapa kok sama dengan ngedol? Karena orang yang boleng itu sapa gelem boleng gak dibayar, nek profesional gak gelem. Lelek sing boleng sing gak profesional gak dadi dandanan. Jadi sampean ngomong engko buruane kulit niku, buruan niku kan berarti jual beli berupa jasa, transaksi sama, jual beli barang atau jual beli jasa ndak boleh jika ini menggunakan bagian tubuh dari bagian dari organ-organ hewan yang dikurbankan. Tidak ada jalan keluar. Ya sampean kekno ngono tok. Ambekan lapo sampean kok ngelu-ngelu ngono ngekekno ngonoan. Ono sing ngelu Pak niku. Nanti saya berikan tapi balik nang takmirna ya cek mlebu masjid. Iku jenenge gak ngekekno, iku jenenge ngakali. Ya Gusti Allah kok diakali itu. Dikekno tapi diatur. Ana apa ora niku? Ana. Zakat engko kapan-kapan ngomong zakat ya. Tak apa amile diomongi ngono. Iki dikekno amil, tapi amile wis dikode, mil amil. Engko balekno nang iku jenenge kudu ngekei, iku jenenge kong kali kong. Lah Gusti Allah iku anggitmu ora ngerti. Areng nggih, kong kali kong bentuke ngono iku jenenge nek basa fikih jenenge helah. Saking pintere wong, engko sing haram dadi halal, ngono pinter. Ahli hukum kok ngono pinter. Mek tujuane syariat niku lho ora kena nek ngono iku carane. Contoh ana wong pegatan Pak, talak siji sik iso balik, talak loro sik saged balik, talak telu gak iso balik, kejaba sing wedok wis dirabi wong liya. Lah sing rabi iki ya kudu rabi temenan. Ngono ku dikode, aku wis gak iso balik, gak apa-apa sampean rabi tapi ojo kapak-kapakno ya. Niki jenenge kudu rabi, jenenge sinetron drama. Lah Gusti Allah iku ora seneng ngono ku. Muhalil jenenge, haram niku hukume niku. Ya rabi ya gak apa-apa mek aja utik-utik. Aku kate balen. Paham ini? Anggite mek cek halal ngono to. Lho mboten saged niki. Sing haram nggih haram,
ndamel nuranine ndamel napa ngaji kersane ngerti maksud-maksude niku maqasidus syariah mboten kena dienggok-enggokno ngeten hukume Allah Subhanahu wa taala gak oleh ngedol ya wis mboten usah di pikir-pikir cek dadi halal ya apa golekno cara engko takon nang ustaz iki gak puas golek ustaz liyane cek oleh dijak mangan dhisik mari ngono ustaze bingung jawab wong katene gak oleh kok wis wareg. Halo Bapak Ibu, semua madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i nggih sepakat ini tidak boleh menjual ini nggih. Saking madhab Hanafi niku karena madhab yang paling logika yang dipakai. Lah ya apa lek kulite iku gak iso ngrumat kok wong-wong. Akhirnya Imam Hanafi mengatakan bolehlah. Tapi bahasanya bukan jual beli, bahasanya barter. Muawadhah, diganti. Jadi kulit niku Pak digantekno sembako utawa napa tah napa jeruk tah buah tah napa sak karep. Mari digantekno dadi napa niki barang dibagi sareng daging sing kena dibagi. Tapi Imam Hanafi sendiri menghindari bahasa jual beli, menghindari bahasa dinar wala dirham. Lek saiki ya gak ana rupiah. Jadi tukar barang rupa kulit ditukar napa? Jadi sembako utawa napa-napa terus niki dibagi dateng bareng kali pembagian apa? Nah, ngoten niku solusi dari Imam Abu Hanifah mazhab Hanafi. Lek liyane wis gak ono solusian. Pokoke gak oleh didol titik. Aja direkod daya ngono. Niki diotak-atik. Nggih. Pun Bapak Ibu monggo cek mboten kakean materine. Panjenengan mau ingkang tanglet mugi-mugi saling belajar kula nggih belajar saking panjenengan wonten kasus-kasus napa kira-kira monggo dipun bahas nggih. Mboten usah moderator nggih langsung karo es pun. Nggih, nggih. Yang tadi kan ada sunnah wajib. Nggih. Iya. Kalau misalkan dari 7 orang ini ada yang wajib. Nggih. Khusus daging. Nggih. Nah, kalau misalkan daging lainnya kan boleh daging lainnya. Nggih. Itu yang kedua, siapa yang menentukan untuk saya memberikan kulit Memberikan kepada seseorang, siapa yang menentukan? Nggih. Karena panitia itu kan banyak. Nggih. Apakah ketuanya atau mungkin siapa dari seluruh ini saya bagikan ini saya bagikan. Nggih. Atau mungkin boleh misalkan apakah boleh misalkan saya selama saya terus saya kasihkan bapak ini saya kasihkan Nggih. ini mau menjelaskan. Nggih. Tak jawab yang kedua dulu. Nggih jenenge panitia niku ana ketuane. Jenenge ketua niku ana anggotane. Ketua ambek anggota niku ya kudu rapat. Lah lek ketua tok jenenge padha ambek kiai gak ana santrine. Dadi rapat mangken diputusno. Engko ya apa? Niki nuwun sewu nggih, daging wis mari di napa niki encel-encel wis mari disiapno mboten pareng dipundhut dhisik sadurunge niku disepakatiane. Ya iku tujuane ana panitiane niku. Nggih. Kadang kan wis dipikir wis kewan wis dibeleh ana sing njupuk-njupuk karepe dhewe mboten pareng. Memutuskan sendiri nggih mboten pareng sebab niku napa? Niki di luar dari kurban ada lagi satu akad nggih niku akad amanatnya orang. Jadi nuwun sewu nek ana jamaah kok mundut sebelum dibagi oleh panitia, termasuk panitianya sendiri nggih. Kancane durung dil-dilan wonten rapat, engko aku oleh ndase ngene-ngene iki nggih. Nuwun sewu niku luwih sae
nek jamaah masjid Namirah aja to ya. Wong atasane belung lho nggih. Kok kolu sing haram. Napa kok haram? Sebab niku sampun diamanahaken dhateng panitia. Sebelum dibagi ya padha mbek barang durung dikekno, sampean jupuk dhisik. Halal napa mboten ngene? Ngene Pak, aku kate sedekah ya. Barang wis tak kelompokno ndek ngarep. Nggih. Wis seruh iku kok bakale barang kate di sedekahno. Sampeyan tapi moro njupuk dhisik, ngoten niku haram napa halal? Ya haram nggih. Sampeyan durung dibagi kok wis. Lah niku muga-muga panitia nggih semakin tahun semakin menjaga masalah halal haram niki nggih. Hati-hati masalah amanah karena itu tadi panitia kurban itu adalah orang-orang yang diamanati oleh yang menyetorkan hewan atau menyetorkan uang. Jadi amanah ini, atas dasar amanah ini maka harus hati-hati, rapat dhisik. Dulur-dulur makin kulite yok nopo didol gak oleh dikekno kudu dikekno sapa. Nah niki wis mari wis. Iki sapi pitu berarti ndase ana pira? Yo pitu Pak, oh sapine pitu kok ya. Nek kadang-kadang lek musime kurban kadang-kadang ndase kari 5. Nggih. Kula lah ya nandi no. Buntute nek sapi 5 nggih, buntute wonten pinten? Loro. Lah ngene iki lek ana ngono ya wis, tapi perbaikan terus. Wonten ngrika Batu Nginggil nggih, cerita panitiane. Ana panitia niku sing nyengitno ngono lho Pak nggih. Lah mari nyengitno niku wedi konangan lah nyengitno. Sampai batang Pak, bau batang naudzubillahi min. Mari nyengitno terus kok rame ae rumangsane ya kate ditokno isin. Ngono, aja sampai niku ana ndek kene nggih. Semoga-moga teng mriki sing padang mawon dalane nggih. Nah, ngoten dirapatno dhisik. Niku sing kedua Pak Rais. Jadi nanti oh sebaiknya sebelum lek wis disembelih kok moro kae terapat. Lah matenge kapan? Pak, ngeten Pak. Panitiane gawe klambi beda utawa tanda pengenal. Sakliyane panitia gak oleh melok. Lek dadi melok dadi saksi, melok takbiran tok mboten napa-napa. Melok. Niki nuwun sewu, nek ngene iki sik durung, tapi mangken ten wayahe hari H niku setane kathah. Ora nek sing nyengit napa, njupuk apa. Sadurunge dibagi nuwun sewu, nggih niki hati-hati sebab cek mboten kelbon barang sing dereng halal. Paham niki nggih? Oh lek saged hati-hati ngeten niku malah dadi percontohan liya-liyane insyaallah sae. Ngeten anane panitia, anane dibagekno napa niki ana koordinasi niku supados dadi rukun dadi apik. Nggih napa mboten? Ini ku tujuannya makosid syariahnya di sana. Lah nek sakniki mboten ana panitiane mari kurban wis mari nggih. Sik dadi rasan-rasan ndek kono sampai setahun ngarep sik ana. Rasan-rasan ning. Wah biyen ngene saling tuduh menuduh curiga mencurigai satu sama lain. Atasane daging sak kilo iku wis campur belung. Nggih napa mboten? Lah niki menjadi haram perilaku yang begitu itu. Haramun li ghairihi bagi-bagine oleh tapi ndadekno wong ngrasani sampai 1 tahun. Bayangkan ini termasuk tes-tesane masyarakat niki nggih. Dadi masyarakat sing jujur, panitia sing sae napa senengane ngoten niku nggih. Semoga-moga dadi sae ngoten. Ini ki masalah pembagian, masalah pelaksanaan prosedur yo napa jenengan rapatno dhisik sebelum hari H nggih. Terus napa yang pertama? 7 orang nggih saya pikir jelas nggih 7 orang yang satu wajib ya diomongno mawon niki kurbane si A si B si C sampai 7. Nah sing niki sing nomor 7 niki kurban wajib. Nah wis ngono tok. Nah, sakjane Pak diikrarno niki nggih mboten kudu, tapi nek Syafi'iyah merasa niki penting.
Kayak sampean salat niku lho Pak nggih. Salat iki mboten usah usolli kan sah ta ya. Wis mara langsung Allahu Akbar ngene atine sing muni. Ya iku niat niku. Tapi nek Syafi'iyah mboten. Syafi'iyah jenengan muni usolli fardhu. Cek napa? Sebab talafut itu akan mengantarkan membantu niatnya. Ini alasannya memperjelas. Lek kabeh nek jero ati kan sapa sing iso roh atine wong kan ngoten nanti. Nah, sebab niku niate menjadi penting. Poso ya ngono. Makane nek Syafi'iyah ngono ku wis napa bengi-bengi wis nawaitu shauma ghadin niat ingsun poso meneh diomongno padahal niat ten pundi ngene ten ati ngaten. Nah, tapi nek ndek ati sapa ro ngaten ta nggih. Lah sekarang ngomong hukum ya kudu genah. Ngomong fikih digenahno. Nek hukume nek jero ati kan ya napa? Iki sunnah apa wajib gak ro ngaten nggih. Sehingga menjadi penting talafut itu tadi. Sehingga nanti yang beleh disampaikan. Ini sapi ini iuran 7 orang. Si A, si B, si C, sing pitu nomor pitu niki kurban nazar utawa wasiat sehingga wajib. Lah wong ini ku sak keluargane sing nomor pitu niku mboten pareng dibagi daginge kewan sing niku sing dibeleh niku nggih. Lah lek wonge kepengin daging, nah niki nek ana sing wajib didhewekno temenan aja sampai diparingi daginge niku wau. Golekno daging sing liyane. Monggo lintune pertanyaan lain nggih. Nggih. Hukumnya sah nggih. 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 Kalau yang jumhur nggih, hukum kurban ini hukum asalnya adalah sunnah. Maka kalau tidak ada spesifikasi dia kembali kepada hukum asal. Paham nggih? Kayak poso Senin ini kok nak sunnah nggih. Saman poso Senin ya sunnah ae. Poso gauduk Ramadan kok ya sunnah. Tapi sampean ngomong iki aku wajib, ini dadi wajib. Ngene dadi nazar niku namine niku. Lah niki hukum asal nggih, hukum asalnya kurban niku hukume sunnah. Bahkan Imam Hanafi itu ketika ngomong wajib kudu wajib sing lek ditinggalno dosa mboten. Niku sanis wajib mutlak ngoten. Wajib tegese ngene, nek ora kurban kok mampu tapi gak purun kurban, wong iku engko mboten angsal syafaate Kanjeng Nabi. Sebab itulah wajib. Ngono. Jarine Imam Hanafi. Kewajibannya bukan kewajiban seperti kewajiban sholat fardu 5 waktu itu. Tapi walaupun begitu Imam Hanafi tidak menyebutnya sebagai sunnah muakkad. Saking abote niki hukum iki eman. Masa ana umat Kanjeng Nabi kok dikenekno aja cidhek-cidhek masjidku. Bayangno Pak ngene. Ana umat Kanjeng Nabi tapi Kanjeng Nabi mboten kersa dicidheki masjide. Nggih saking abote niki sahih soal hadise. Sebab niku wajib iki ngono. Sebab ana wong mampu kok gak purun kurban. Gampang no masalah niki dianggap ora penting. Alah wong ngatasane sunnah lho malah ngene nggih. Niku padahal ancamane niku wau ngono. Ada saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah apa yang kita banggakan niku? Masuk surga sik susah mangke niku. Nek mboten cedhek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang-orang yang dekat dengan Nabi? Nggih wong-wong sing akhlake sae, ahsanuhum khuluqa. Aktsaruhum alayya sholatan, sing paling kathah sholawate. Terus wong sing paling kathah nglampahi sunnah. Soale nglampahi sunnah Kanjeng Nabi ndudono nek wong iku seneng. Nah nek wong sing seneng ya kana ma'iya fil jannah. Dadi ndek surga niku sareng kali Kanjeng Nabi. Ana wong ndek surga tapi gak sareng Kanjeng Nabi ana Pak ngono. Wis ndek surga tapi mboten sareng. Lek sareng lak penak to. Nandi-nandi Kanjeng Nabi
nyambangi nabi liyane no melo sareng Kanjeng Nabi no penak niki kana ma'iya fil jannah. Jadi bahasanya bukan kana fil jannah mboten, tapi kana ma'iya fil jannah, nanti di surga bersamaku. Nak kepingin mboten jenengan iki bareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penak mungkin nek bareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi hukum asalnya apa? Sunnah. Kalau itu tidak diikrarkan wajib, maka kembali ke hukum asal. Gini ku sunnah. Ma'em niki hukum asalnya mubah, gini mboten. Nah, tapi iso dadi wajib, iso dadi liya-liyane, ngono. Iso dadi haram mangan niku, ngono hukume. Soalnya sampean wis wareg wis sampai kate mutah, kok mangan haram niku hukume. Sampai mabuk umpamane haram hukumnya niku, berlebihan itu. Dan ini jenenge haramun li ghairihi. Tapi kalau tidak ada alasan macam-macam, kembali ke hukum asalnya makan, nggih niku mubah. Lah niki hukum asalnya kurban niku sunnah muakkad. Monggo lintune. Nggih. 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 Nek panjenengan gak ngerti masalah kewane nggih, pokoke jarene wis ngono sah. Sing luwih sempurna nggih jenengan nek tuku kewan ngejak ahline sing sempurna. Tapi umpama mboten nggih jenengan digetoki kali blantike umpamane iki wis umur sakmene padahal umpama durung niku sah. Soale jenengan ya ora ngerti niku ya gak ono hukume. Mek sing sae jenengan ati bentuknya napa? Ya ngajak, nek ngajak wedhus ya sing ngerti wedhus ngono. Sing padha-padha ngono. Sapi ngono. Nggih. Bapak Ibu, beleh wedhus wedok sah napa mboten? Kurban. Sah napa mboten? Sah. Nggih. Mboten kudu wedhus lanang. Akikah mendone wedok sah napa mboten? Sah ngono. Sah. Bahkan sebagian menyebut lebih baik yang betina. Sebagian ulama Syafi'iyah menyebut wedhus apa mendo utawa sapi sing betina jare lemu-lemu jarene. Tapi syaratnya nek jenengan purun mundut niki dipastikan bukan betina yang produktif. Tegese sik iso manak meteng aja ngono. Nggih, golek betina sing ngono. Ya ora iso sama ngerti mandul apa ora apa ya ora. Nek maksude niku kenapa nggih? Kenapa kok tersebar umum nggih bahwa koyok-koyoke sing sah digawe kurban niku kewan lanang nggih. Soale napa sing wedok niku aja sampai sing meteng-meteng dibeleh ngoten niku lho nggih. Utawa sik produktif dibeleh. Ngoten. Dadi sakjane sah. Lah ilmu niki ya larang regane tegese ngeten. Biasanya nek musim kurban niku wedhus lanang larang. Nah sing betina mboten patek larang. Jenengan milih betina mboten napa-napa, pokok sing luwemu gede ngono. Mboten napa-napa sah. Duwe anak lanang akikoe pinten, Pak? Loro ta ya? Lek anake wedok setunggal nggih. Saiki duwe anak lanang wedhuse situk sah napa mboten? Sah. Sah. Jenengan duwe anak lanang sampean belehno akikah wedhus situk sah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belehaken Hasan situk, Husain situk. Putune diakikahi karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wedhuse kalih mendone padahal putune lanang-lanang loro sah.
Nggih. Yang duwene niku kok nesa ngono. Sing penting undangane pira ngono. Nggih napa mboten? Lah lek undangane wong sak kampung wedhuse anake wedok mek situk ya gak sah jare. Jadi mbeleh wedhuse mboten tergantung anake lanang apa wedok, tapi tergantung napa? Undangane lah niki sing bener ini. Nggih. Semakin banyak yang diundang ya wedhuse sing rada akeh ngono, mboten napa-napa. Lah padha kali niki wau sah niku masih mendone wedok sah. Nggih. Boleh. Lah jenengan umpama kurban pados sing wedok pokoke luwemu gedhe regane padha dhuwit sakmono lek ditukokno lanangan oleh cilik. Nggih umpamane jenengan pados sing wedok gedhe apik. Saged niku. Saged. Syarat-syarate kewan nggih pokoke kewan niku sempurna Pak niku dikurbanno dhateng Allah SWT tegese sampean milih nang Allah ku aja asal-asal kaya Qabil niku nggih. Pilih lek cacat nggih ya aja dipilih Pak cacat kok. Bahkan sebagian ulama mengatakan enggak sah nih, misalkan gitu enggak sah nih, cacat kupinge situk sing situke putul gak sah dibelah dadi kewan kurban nggih. Cacat napa mawon niki. Sungune putul nggih nun sewu ana sungu putul ana sungu diputul. Paham nggih? Kadang sapi-sapi niku diputul, Pak. Lah niku mboten cacat nek niku, nggih, mboten cacat, nggih. Soale ngono ku njane cara beternaknya ngono ku wong-wong. Cek mboten nyeruduk-nyeruduk niku diconyok ngoten lho sungune sehingga niku mboten yang dimaksud dengan cacat mboten. Nggih. Pokoke jenengan milih lah intine niku milih. Lek masalah umur kewane pirang tahun nggih jenengan diomongin apa terus jenengan wis yakin niki sing apik nggih terus sah. Nah sing sae jenengan milih-milih dhewe mbeleh saman wasno niki sunnah. Jadi aja ngene wis titip dhuwit nang panitia 3 juta wis apa jarene panitia aja ngoten. Nggih. Ninggalno sunnah neh niku nggih. Jadi sing saya napa sing kurban ngerti oh iku kewanku ngoten niku. Niku hukumnya sunnah. Menyaksikan penyembelihannya sunnah juga. Kecuali dia perempuan atau tidak kuat melihat darah-darah. Nah niku nggih. Niku ya ditinggalno ndak masalah. Cuman nek jenengan tatak niku sing sae ningali hewan sing jenengan kurbanaken. Monggo lintune malih wonten. Nggih, nggih Mas. Nggih. Kong kali kong. Sak karepe ndak apa-apa. Sampean oleh daging ya. Kok kebetulan daging sing ngekeki akeh daginge terus sampean dol boleh atau ndak? Boleh wong wis dikekno sampean. Sing ndak boleh menjual ini siapa? Yang kurban. Nggih. Sampean oleh daging kok kebetulan jane ibu-ibune iki dodolan rawon. Oleh daging dikeki wong-wong oh ya lutung gak usah kulaan daging iki ae didadekno dagangan rawon didol ora apa-apa niku daging wis dikekno niku paham nggih. Jadi yang tidak boleh menjual itu siapa? Orang yang berkurban dan panitia dalam hal ini mewakili yang berkurban. Panitia gak oleh ngedol tapi nek sing dikeki daging didol sak karepe nggih dikeki kulit moro tak dol wis gak apa-apa halal. Sing gak oleh ngeten lho nggih, sing gak oleh ini bentuke ngene. Engko sampean dol ya moro duwike kekno. Nah, ini mboten pareng, bentuk-bentuk ngene iki mboten pareng. Jadi memberi bersyarat ngoten mboten pareng. Padha ambek ngene, wis sampean rabi bojoku, aku wis kadung tak pegat ping 3. Sampean rabi tapi aja dikampak-kampakno. Lah mboten pareng.
jenenge muhallil niki. Jadi nek wis diparingno kok didol mbok dibuak mbok dimasak wis sak karepe niku jenenge dikekno niku. Tapi nek sik ana syarat-syarat niku mboten pareng niku jenenge hilah. Monggo Pak. Kayak mau tanya tadi. Mboten. Ini terkait jadi mungkin sesuatu yang benar. Nggih. Tapi kaitannya dengan fikih bagaimana? Misalnya kita beli biasanya kalau dalam tempat tertentu dan ramai. Nggih. Biasanya kalau pulang itu sudah buat bensin penjualnya begitu. Ini gimana begini? Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Tuku ecer kali grosir beda, sing tuku wong anyar langganan beda, mboten napa-napa. Sing kula bahas wau nggih, nek panitia soalé ngeten nggih, kula nate sebab ten suatu kumpulan nggih. Panitia niki lapor ten kula. Lapore ya napa? Gus ya napa niki? Wonten dhuwit sisa kurban jumlahe 18 juta. Kok akeh men, lha ampun 3 tahun nih Gus ngono. Sak ben-ben napa niki? Kurban sisa niki dhuwit kurban urunane kurban pira? 18 juta. Lho Pak mboten pareng ngeten niki ngono. Lah terus kate sampean gawe apa? Lah nggih Gus bingung. Panitia kate mangan wedi ya napa niki? Jenengan umumno nang jamaah niki asline ngono daging kurban niki asline ngono. Nggih. Mae goleke sing murah niku wau. Dadi mumpung durung nggih, mangken namirah niki nggih. Kula pun bagi buku nggih. Teng mriku wonten apa formulir. Dadi diangkat Pak nggih. Niki kudu perkara kurban niki masalah napa? Amanah. Jadi diangkat ngene, Pak niki jenengan titip 3 juta. Niki panitia akan berusaha mencari sapi seharga sekitar nggih antarane 19 sampai 21 nggih. Lah engko lek wonten sisa-sisane jenengan ikhlas nggih Pak. Lah kudu ana niki. Kudu ana niki. Akad ini harus ada ngono. Supaya apa? Nanti kalau ada nggih kena digemayoran panitia gak masalah. Sing penting wis ikhlas. Nggih pun kula serah wis pokoke panitia sak kersane. Wis pokoke aku oleh sapi. Ngono ku nggih mboten napa-napa. Ngono nggih mboten napa-napa. Sing khawatir niki nek kula jenengan iki nek dalam rangka hati-hati aja sampai kelebon sing haram utawa hati-hati ten amanah nang wong. Engko ten akhirat niku sapine sapi ngomong aku regoku 18 lah moro sing setor iku mau rumangsa setore 21 juta. Lah ndek kono sampean sauri sapine sapa Pak ngono to. Dan itu bahasa kula. Nek bahasa hadis niku wong sing ngedol, wong sing ngelong-ngelongi rego, engko ndek kono niku kewane niku diwujudno Allah sempurna. Nah pada saat itulah orang yang memiliki hak akan menuntut. Iki kok sapiku gak ono kulite, pomone kok kerowok, kudune woto kok kerowok. Sing dituntut sapa? Ya panitia Pak. Soal ini mau wis dipercaya kalian wonge ngono lho Pak nggih. Dadi niki dalam rangka hati supaya selamat. Akhirnya napa? Sing niku 18 juta kalau kan diumumkan ke jamaah. Soalnya wis telung ya sapa ae niki jamaah niki. Ini supaya halal. Kowe wallahu a'lam ya. Wis sing biyen-biyen sakniki aja ngono. Entek kudu entek dalam rangka operasional napa kurban. Kate dicelengi selamat 3 tahun niku nek 10 tahun dadi pirang juta Pak niki kira-kira Pak. Nggih. Terus ana wonge nggak ada pikiran ngene, semuanya demi kemaslahatan masjid. Ngono ku koyok-koyok bener-bener. Koyok-koyok bener nggih. Kapan-kapan ngaji niki nggih. Padahal mboten lho Pak nggih. Mboten. Ana wong niku termasuk al-maghfur lah Kiai almarhum Kiai Muhammad Basari Alwi nggih. Mboten setuju nek sabilillah iku masjid dilebokno sabilillah. Lah lek kabeh-kabeh diomongno sabilillah, kabeh dadi sabilillah, Pak. Paham gini? Zakat dilebokno Mas.
atas nama sabilillah. Gawe TPK sabilillah, TPA sabilillah. Apa kegiatan agama jenenge sabilillah. Terus wong miskin oleh teko endi zakate? Duit teko endi? Duwike dientekno tak apa iku panitia takmir niki. Nuwun sewu niki khilafiyah nggih, tapi kula sepakat niki nggih. Napa mustahike zakat sing oleh nrimo zakat disebutna Quran iku kuwabeh wong nggih. Lil fuqara'i wal masakin. Wong fakir, wong miskin, wal amilina, wong sing distribusikan, mengelola, jupuk bagi, ini amil, wal muallafati qulubuhum, wong muallaf, wa firriqab, budak, wal gharimin, wong sing utangi sampai nekek wonge sampai kate bunuh diri, lek gak ditulungi duit zakat engko bahaya, nggih. Terus wa fi sabilillah, barang sabilillah kok dadi lembaga. Kudune sabilillah iku uang sing biyen nggih zamane Rasulullah SAW kate perangi gak duwe modal. Wong melok perangi ya kudu duwe modal, duwe senjata, duwe baju perang, duwe kendaraan nggih napa mboten. Sing nah niku kenek dibantu duwe zakat. Saniki mboten sabilillah dadine napa? Lembaga-lembaga. Akhire sing uang-uang niku mau mboten patek kumanan. Apa tujuannya zakat mboten niku ngoten nggih. Padahal kathah tasih peluang-peluang lembaga itu untuk dapat dana kathah, ono infak, ono sedekah. Mungkin mari sabilillah namanya Ibnus Sabil uang neh, kudu lembaga. Ibnus Sabil niku napa? Uang sing duwe entek kelangan di tengah dalan gak iso mulih kena ditulungi duit zakat. Jadi semua 8 asnaf ini orang. Oleh sebab itu saombo-ombone penafsiran ya tetap kudu uang. Sapa termasuk sabilillah? Ini guru-guru ngaji sing umpama ya gak kudu ngaji tok, pokoknya uang sing sosial keagamaan nggih, sing khidmat nang masyarakat sampai gak punya waktu untuk mencari nafkah untuk dirinya. Paham ini nggih? Niki gak oleh diterjemahno kiai mboten pareng. Ana lho wong zakat dikekno kiai ngono. Lho kiai rata-rata sugih-sugih pisan. Nek kiyaine gelem ae ya. Nuwun sewu niki mboten pareng zakat iki masalah wajib mboten sedekah. Nek sedekah niku sing nrimo Jokowi oleh, wong sugih oleh nrimo sedekah niku. Nek zakat mboten pareng. Zakat kok ngene. Zakat kekno santri-santri mboten pareng. Sae santri ku ya ana sing paham mboten ini? Zakat kayak no panti asuhan mboten pareng, gak ono amil napa niki mustahik kok yatama mboten wonten. Arek yatim iku ya ono sing sugih. Nggih pun niki mawon sing disebut nang Al-Qur'an niki 8 asnaf niki. Niku bedane kalih sedekah. Nek sedekah bebas. Duit pira-pira dikekno sapa-sapa sak karepe sampeyan. Nek zakat mboten bebas, mboten ngawur. Ana hitung-hitungane. Sama niki nyambut gaya apa? Nek dagang ya, kudu sampai nisab. Nisabe ya iku nisab emas. 86 gram emas. Pomo dhuwit dadi 50 juta ngono. Mbok regane emas pira saiki sak gram? Nggih. Kok duwe tabungan 50 juta setahun, berarti sampean ana sing kudu sampean tokno zakat 2,5%. Mboten ngawur, ana nilaine. Dikekno sapa? Ya gak ngawur. Paham ngene? Ya masalah zakat mang kapan-kapan nggih. Soal niku nggih penting padha mbek sembayang nih. Ngaji zakat nih padha mbek ngaji sembayang, padha mbek ngaji poso, haji. Wonten tiang-tiang ingkang rada ngremehno masalah zakat. Wis pokok ben taun aku wis santunan. Nuwun sewu nggih. Pokok ben taun aku wis niki sanes zakat lho Pak nggih. Santunan niku bukan uang zakat. Santunan niku dadi sedekah. Sebab napa? Zakat mboten kenek ngawur. Kudu dihitung temenan iki bondoku pira, asetku pira. Zakat aku iki wajib ta ora? Nek wajib sing ditokno pira. Nah nek santunan niku ngawur. Santunan wis pokoke aku wis bagi-bagi nek dermawan ke masyarakat, aku sudah membagikan sembako sak paket umpamane tak bagi nang wong 500. Dipikir niku wis nglaksanakno zakat, belum. Halo? Nah,
kudu hati-hati. Niku dadi sedekah, kewajiban zakate masih belum. Apa meneh dijenengno santunan. Santunan niku kan berarti sukarela, nggih napa mboten? Lelek zakat niku mboten sukarela, wajib zakat niku. Zakat niku padha mbek sembahyang. Sapa ngomong zakat hukume sunnah? Mboten. Zakat niku hukume wajib. Nggih. Kapan-kapan wonten wekdal mugi-mugi saged ngaji masalah niki. Soalnya rada angel. Sing sampean dagang kudu ngaji zakat dagang. Jenengan nek petani kudu ngaji zakat tani. Ngono. Kudu dihitung asetku ini berapa, yang berupa modal berapa, modal bergerak berapa. Nah, nggih. Wis kapan-kapan niki nek masalah zakat. Kurban malih monggo sing masalah kurban. Nggih, malih, nggih Mas. Oh boleh. Nggih, boleh. Terjadi cacat sebelum penyembelihan. Padahal nuwun sewu umpama nggih pas dituku biyen normal nggih. Nah terus sudah diakadkan ini untuk kurban. Kok terjadi napa misalnya cacat moro sikile patah puklek tetep sah. Nggih, tetep sah. Mboten napa-napa. Apalagi mek waktu pendek niku mboten napa-napa. Nggih. Sudah diserahkan berarti sudah siap. Para alim sebagian menyatakan jika cacat itu terjadi, nah niki ana sing ngomong ini, jika cacat itu terjadi sebelum tanggal 1 Dzulhijjah gak sah. Tapi kalau cacatnya terjadi sudah masuk Dzulhijjah dan hewan itu memang sudah dipersiapkan sebelumnya sebagai hewan yang sehat, waras, nggih. Kok kebetulan setelah dalam kurun masa 10 hari terjadi rusak hewan itu, tetap sah disembelih sebagai pengorbanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau mati sebelum itu. Lho wis mati ya jenenge. Nggih. Nggih. Jeneng wajib untuk pengganti. Mboten. Soal niki sunnah. Ya padha ambek aku niat poso meneh kok meneh tibake wetenge loro aku gak sida ngono nggih. Padha nggih. Mboten kecuali niku wajib. Lek wajib kudu panitia Pak sing wajib ganti, kok gak ono sing gelem dadi panitia. Sing wajib ganti wonge ngono. Soal niku wajib nggih. Tapi nek mati ya napa lek mati? Ya dibuak Pak. Wong mati. Lek wong dikubur nek kewan batang nih haram niki nggih. Mati apa dibeleh mboten buah ini nek mati. Tapi nek sakit boleh disembelih teruskan. Tapi nek mati gak sida kurban wonge taun niku. Apa kewane mati. Wonge wis kenteng-kenteng kate kurban budal nang pasar kok duwe dijambret wong, berarti jenenge gak sida kurban. Apa duwike ilang. Ya kira-kira wis mlebu ganjarane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi tangga-tanggane ngaplo ngono. Gak sida. Nggih napa mboten? Ngono. Ngaplo ora sida. Nggih. Monggo lintune. Nggih. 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 Tidak boleh karena naturnya berbeda. Podo-podo sunnah tapi beda Pak kali akikoh. Akikoh niku saumur urip pisan. Sampeyan tahu ketemu mboten wong diakikohi ping pindho? Mboten nggih. Akikoh niku pisan. Kalau kurban niki setiap tahun. Akikoh niku dibagi mateng rupa sate gule. Kalau kurban niki mangken lek bagi berupa daging segar. Nggih, bahkan bukan berupa dendeng. Nek zaman biyen mengawetkan daging kan dijemur nggih. Mboten pareng ngene gak oleh. Aja dibagikan pada saat segar. Dibagi pada saat segar. Niku sing sae ngono iku, nggih. Nggih. Jadi sama-sama sunnah tapi berbeda naturnya, ndak bisa. Ndak bisa. Nggih.
Karena napa niki sifatnya ibadah akikah niku begini, sifatnya ibadah kurban itu walaupun sama-sama kambing misalkan ya, tapi tidak bisa disatukan sebab apa? Ibadahnya ini berbeda aturan, aturannya beda. Kalau poso sunnah siji ambek poso sunnah siji ini digabung ndak apa-apa jika dia sama aturannya. Contohnya 1 sampai 10 Dzulhijjah ini kok tiba dina Senin, wis aku niat poso Dzulhijjah ambek poso Senin angsal digabung ngoten niku. Ambek sembayang tahiyatul masjid diniati ambek salat sunnah ba'diyah wudu sah, gak apa-apa. Nggih. Tahajud nggih ngono, jenengan salat bengi niku nggih, nuwun sewu niki. Ono sing nggak ada penggalih ngene pikirane, engko sembayang hajat apa sembayang tobat dhisik, mari sembayang tobat sembayang hajat, mari sembayang hajat sembayang tahajud, no bahasane ngene lho, padahal kuwabeh no jenenge tahajud niku wau nggih. Dadi wong duwe hajat duwe napa-napa didadekno siji mboten napa-napa, sebab niki dalam satu rumpun. Saiki sembayang riyaya campur sembayang istisqa ono oleh apa ora? Padha-padha sunah. Mboten oleh, soalnya mboten padha naturnya. Paham gini nggih? Sembayang duha campur sembayang Idul Adha boleh atau ndak? Ndak boleh. Kenapa? Karena aturannya beda, aturannya. Sing siji takbire ping 7, ping 5 nggih mboten. Lek duha takbire mek pisan ngono. Nah niki menggabungkan dua sunnah boleh jika napa niki naturnya sama. Nggih, nggih. Waduh, lek kambing sampean bagi 2,5 kilo. Tekor panitiane nggih. Mboten, tidak ada aturan membagi oleh piro-piro mboten nggih. Mek diupayakan nggih sing rata. Halo. Sing sugih sing mboten sugih rata. Sing sugih dilongi aja akeh kuwi gelek mangan daging ngono oleh ngene nggih. Angsal. Terus panitia angsal sakarepe panitia ngono. Mek kan panitia dinteni wong-wong ta ya. Nggih, nggih. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif. Nek wonge wis sugih ya mbok menjaga kehormatan diri no ya aja akeh ta ya ngono. Nasi amil barang sing dadi amil wong sugih nggih, dia berhak menerima zakat, berhak. Tapi wong berhak niku kan iso dijupuk iso ora wong nek berhak to nggih. Paham mboten ini? Aku sugih, aku amil, gak wis aku gak mundut zakat sae. Niki jari Al-Qur'an, wa man kana ghaniyan fal yasta'fif. Saman wis gelek mangan daging, aku titik ae aku mek kepingin oleh barokah dungane. Saken kok sing kono-kono gurung tau mam. Jarang mam daging, ngono ku sae. Ngoten. Lek bagine pira-pira mboten wonten aturan. Sing penting nek saged rata, cek mboten dadi fit. Nah, saumpama ana non muslim nggih, yo kok beda aliran. Non muslim ngono nggih. Nek mazhab liya diparingi kecuali Syafi'i. Nek Syafi'i mboten maringi. Mazhab Syafi'iyah non muslim tidak diberi kurban. Tapi nek mazhab liya kula tumut mazhab liyane dalam hal ini masih non muslim sampean paringi. Sebab apa meneh nek wong muslim ini ku sae, tegese sae mboten ganggu. Wong non muslim mboten ganggu niku diarani muallaf. Kula imutaken malih nggih, muallaf itu artinya bukan orang yang baru masuk Islam, ndak hanya itu. Muallaf itu orang yang non muslim tapi hatine lembut ambek wong Islam. Niki yo berhak menerima zakat. Sapa roh sampean kei daging 1 kilo wong mlebu Islam. Halo, kok bener-bener wong Islam. Timbangane sampean kei ambune tok, nyuwate-nyate tanggane. Nggih? Ya nek kula tumut dalam hal ini kula tumut sak lintune Syafi'iyah bahwa non muslim juga boleh
bahkan dianjurkan untuk diberi kalau saya. Encek apik ngoten. Mungkin nek wonge apik, wong Islam ya aman. Nah lek wong niku gedhe ngambek wong Islam, dikai ambune tok ae ngono nggih. Ruwame masjide aku ora oleh apa-apa. Halo? Nggih. Lek kula tumut mazhab lintu dalam hal ini. Nah, napa kok ngoten? Zakat dikei kok. Zakat niku nak sing wajib. Lah apa maneh daging kurban. Nggih, tapi piro-piro oleh ngekei niki kebijaksanaannya panitia monggo dirapatkan sebelum pelaksanaan. Distribusinya gimana dan lain-lain, termasuk dalam hal napa niki Covid ini gimana? Ngoten. Nggih. Ndak apa-apa. Ada juga yang lebih, sebenarnya lebih saya ikhlas dengan 3,5 ini, sisanya nanti untuk operasional panitia sudah berarti nanti tidak bisa dikembalikan karena ini beda iurannya. Nggih, ndak apa-apa. Iku berarti dadi sedekahe wong sing duwike akeh. Dadi padha ambek dibayari ambek sing duwike. Sing setore luwih, sing aku setor 4 juta wis, sing 1-2 juta gak apa-apa. Berarti niku nangken dadi sedekahe sing 4 juta nang sing 2 juta. Sing penting dadi sapi kurban. Gak setor apa-apa dilebokno oleh. Nunut ngono. Mek kira-kira nyemburi dhewe ndek buntut lek numpak ngono. Dadi lek ana ceblok-cebloke iku dhisik ngono. Paham ngene nggih? Kaum nunut iki ngene melok ae nunut nggih. Lintune nyekami pun siap dikorbankan. Kok dikorbankan? Cakap nggih, sampun nggih. Nggih pun Bapak Ibu, mugi-mugi ngaji kurban iki nggih. Satu, Allah SWT menambah ilmu kita ini sehingga amal itu menjadi lebih makbul karena ada ilmunya nggih, lebih makbul. Sing wingi-wingi umpama salah-salah nggih wis makbul, tapi ini menjadi lebih makbul. Sing wingi-wingi wis halal, sakniki muga-muga lebih halal, lebih bersih lagi nggih. Soale ditata luwih sae malih ngoten nggih. Mugi-mugi tambah sae kula panjenengan nggih ngoten, ilmune ditambahi Gusti Allah, amale ditambahi Gusti Allah. Nah, atine ugi ditata ditambahi Gusti Allah dadi tiyang sae. Enggal-enggal kula panjenengan iki digampangno ibadah kalian Allah SWT, digampangno ikhlas, digampangno keterimane amal. Mugi-mugi sedanten ingkang kula sampaiaken wonten barokah manfaate, wonten kodone kurang ajare, mboten tatane kula diagungi pangapunten ya. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah, niyatul qabul wal husul wa tamami kulli sul wa ma'mul bi jahi sayyidir rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu, kula nggih ninggalaken napa niki kajian masalah kurban niki kalih santri-santri terus ditulis niku panjenengan sing napa ingkang kula sampaiaken nggih. Cek mboten lali Bapak aku mang koyo krungu ngono ini saged dicek wonten tulisan niku sampun dalem paringaken dhateng takmir nggih. Saged dirujuk maksud niku didamel eling-eling, mugi-mugi saged manfaati ngoten nggih. Ugi saged disebar ten pundi-pundi nggih. Panitia-panitia kurban ten pundi-pundi mugi-mugi saged ambil manfaatnya barokahnya juga ngoten. Sepindah malih enten kirang langkung adi agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
doa niki nggih, doa sepindah malih pun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وعملا وصدقا وإخلاصا في الدين وافتح لنا فتوح العارفين وفقنا توفيق الصالحين وعود علينا بعوائدك الحسنى يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ربنا تقبل منا واقبلنا بأسرار الفاتحة.